Piso tiket. Wes Bel. Ayo Braka Bel. Ayo. Ayo. Waduh. Iya. Bah, nek kaya ngene ikan kopel pernah bisane ketepane iki. Dadi kelahiran 54 sabrene wis swidak. Ini tanah jabut duit marake. Aku ki tanpa apa-apa nyugah ini iki. Tenang, gak perlu. Kan Senin ae aku yo kopel ora ketok. Sesuk ngurutne. Larangan sesuk. Langsung punya puskesmas. Bel. Iki bocah tua. Bentar sebentar bocah tua. Wah, iya. Ayo, lalu izin nomor orang metu untune. Ya, izin nomor. Ayo. Ayo, kita perang. Pengendara sabunnya cuy ini kita.